tindak nomring para somo oper batati Oper gigi oper gigi oper bawane aja pada ditinggalke Dipun Bapak Ibu, sawantenipun Mbak Tatin, saya nama saya. Saya nama saya. Saya nama saya. Ngapa arep ngapa? Yen tak diangkate lho. Bawane selanjutnya lho. Bawane selanjutnya. Aku ora kemrungsung nek arep mangkat dhisik mangkat to kono. Moh, aku isin kok. Aku nek mati isin. Lah ngapa isin? Lho, pas adus kan diwudohi. Lah terus Isin to. ah karepe adus dhewe. Ya ora, aku nek lagi dusike mambok gedulanan kok slendiki. Kaya apik-apik odekmu. Rekis mau. Rukun Islam pun milikku. Arep lali aku. Sahabate kang angka siji Mbak Tatin ketemu karo Pak Lurah Burung. sampun Wis salaman. sampun iku ya urung nyawer iki. Tak tunggu lho Bang, wong udah berkali-kali ketemu sama saya ya biasanya iki piye ngono lho. Lurah ki gaweane abot, Mbak. Abote Nek werdine lurah ki telu sing diarah. contohnya Siji, katentremane swasana desa. siji loro Loro, kuwi kemajuan pembangunane desa. Telu, kesejahteraan masyarakat. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. luar biasa tasih nenggani lho. Nggih Pak, iki kula kali tadi dereng patek sejahtera lho, Pak. Ya terus gimana? Kang angka loro salat diri kang telu Ramadan nindakno poso Kertas papat zakat kang limo ibadah haji rukun Islam sampurna ora tuntak dadang cecet cecet. Ki menika bawanipun sampun. nggih pun aturaken pepiling minangkani panyuwun saking Bapak Ketua Panitia Siap. niki paran mereka ngersaken Monggo saya pepilingipun dados. Ya.